Dua kali mas. Para pinter kae padha paring dawuh to Mas Gareng. Hidup dengan agama akan terarah. Betul. Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan olahraga akan bergairah. Hidup dengan selingkuh kakean bolah. Ya. Sak nomor ya, Kom. Sak nomor kuwi. Ya. Yo, Mas Gareng dhisik. Nah, Mas Gareng wayang wong kali ya, Mas.
Siap. Istirahat aku ya. Istirahat. Yo, dikurmati nganggo warung pojok. Wis ngadeg pisan. Lar tak kurmati ora nggih. Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Pripun siwalan pripun? Ngantos meh jam kalih parandene walah. Bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik tasih kempal manunggal wonten mriki. Pun setahun jembleng serendeng nggih wonten mriki, Pak. Pripun? Penonton nganti wanci gara-gara belas ora nek sing mingset siji-siji yo. Heeh to. Tasih jenak sedaya. Ki umpama aku dalange tambah semangat. Wayangan ngeten iki nek penontone ngeten iki tak barke jam 10 awan, Pak, nek kula ngeten iki. Lambemu moncrot no aku ngawut ya ora. Ya sak madya wae apa-apa yen kuwareken iki ya ora kepenak. Wah, coba Mas, lho ambil gambare penonton tasih maewu kados ngoten kathahipun, Pak. Nggih. Kula tak nderek ndongakne penonton nggih. Nggih. Mergo kesuksesan pagelaran wayang kulit itu salah satunya didukung dengan penonton yang baik. Yang Ngoten baik. niku, nggih. Mugi-mugi ingkang kepareng mirsani dalu menika mbuh kuwi wong siwalan utawa saking pundi kemawon ingkang saged nutuk lakonipun nggatekke critanipun sak rampungipun mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Sedaya pinaringan sehat walafiat nggih. Sing tani muga-muga panene sukses nggih. Sing dadi pegawe gajine mundhak nggih. Sing wirausaha usahane lancar. Lha ngono kuwi. Sing dodolan kabeh diparingi laris. Amin. Sing tukang tembel ban muga-muga akeh ban bledhos. Iya ngono. Mriki profesine tambal ban delalah mboten wonten, Pak. Nggih. Ngoten. Upamane ana sing bledhos ngono ya wong liya lah, wong jaban desa lah ngono sing bledhos ngono kuwi. Ngono. Wedi. Wong aku ya guyon kok ya Ayo sing baku usaha apa wae saged ngrembaka murakapi kangge kula warga. Amin ya Nah, rabbal alamin. ngoten. Sing Joko Prawan ya ndang rabi. Sing rondo duda gek ndang rabi. Sing tuwa-tuwa gek ndang munggah haji. Munggah haji. Allahumma amin. Ngendikane Pak Cahyo mriki Pasasat niku kota santri. Leres. Nggih to, Pak? Leres. Kathah napa pondok pesantren, Nggih. masyarakatnya agamis namun tetap berbudaya dan cinta akan budayanya sendiri. Luar biasa. Tepuk tangan monggo mboten napa-napa nggih, tepuk tangan. Pancen panjenengan ngeten kabeh pokoke jenengan. Top Marko top, good Marso good, yes Marko yes, sip Marko sip pokoke warga mriki, warga Suwalan. Siwalan. Iya, tapi kan sing nonton nganggo suwal kabeh to, Pak. Iya, ya nek sing ngangge rok barang kok ya. Siwalan. Siwalan. Sip. Dadi niki acara bersih desa muga-muga tahun ngarep mangke tetep gilar malih wayang kulit nggih Pak nggih. Amin ya rabbal Amin, alamin. amin. Mboten kedah dalange niku kula mboten kedah. Mboten. Ingkang baken kersa ngurip-urip kabudayan menika jati dirine bangsa. Wayang niku dudu neke sapa-sapa ning neke dhewe. Yen ora awake dhewe sing ngopeni sinten melih. Yen nganti mengko direnggut karo wong Jaban Praja Malaysia upamane awake dhewe sing kapitunan lha ngoten Mas Galuh. Bakal sing kelangan Leres. ngoten. Nggih. Ter nek iso nggih Pak Cahyo Kuntadi malih. Pelawake. Anu dalange. Lek pelawake sinten? Kula ngoten pokoke gandul, Pak. Kula niku lah anak ora dijak ya nusul ngoten mawon, Pak. Iya. Nggih, soale napa kok kula nganjurke Pak Cahyo Kuntadi niki dalang saestu, Pak Bu. Piyayine tekun ibadah. Amin. Lakune niku laku sing sangat sae saestu. Amin. Istiqomah tumaknina kalih kula warga mboten nate tumindak sedeng lan neka-neka. Amin. Tegese dalang niki angsare sae kanggene warga masyarakat Siwalan. Seksine kanca-kanca kula sedaya Madangkara niki. Apa wis tau ngerti Pak Yoyok kok demenan? Urung tahu to? Lah iya. Wis tau ngerti Pak Yoyok kok selingkuh? Ora tahu. Ora tahu. Apa wis tau ngerti Pak Yoyok kok mendem? Urung tahu. Mula ora kleru pilihane warga masyarakat mriki. Nggih, nggih. Ngoten niku. Klebu garenge barang nggih luar biasa menika. Pas menawi panitia nimbali majenengan nggih. Terus? Piyayine ya grapyak, semanak, cerdas, nembang apik, joget bergas,
dasare ya karo anak wedok niken mau ya gelem ngalah. Alah. Tegesipun anggene nglipur dumateng para warga masyarakat menika dipun lambari ngibadah. Dadi paminipun kok benjang-enjang kalih bulurah mboten disangon inggih mboten masalah lho niku. Mboten masalah, Pak, ning nggih kudu genah. Nek niki tetep mboten disangoni kula, Pak. Lah ngopo? Wong kula wis lunas ndek kapan nika wong ditransfer kalih dulur wedok kembar. Kok kembar? Menik. Mbak Menik niku Oh, kembar. Mbak Menis. Oh, nggih, Seniwati menika. Niku lak kembar, Pak. Menik kalih Menuk. Loh, kok lagi ngerti aku malah. Kembar nika, kembar. Mbak Menik niku lak putih to. Nggih. Tapi menuke ireng. Sik. Niku lak saudara kembar wedok kabeh. Nggih, Mbak Menik kalih Menuk. Menik kalih Menuk. Nah. Nggih, Mbak Menik. Lah sampean pun pirsa to sing nyinden Mbak Menik. Pun, Biyane Mbak lak Menik. putih to. Nggih. Lah menuke niku ireng. Kulite ireng ngono to. Lah nggih, pakulitane ireng, Pak. Oh, iya. Tapi Mbak Menuk niku ten pundi-pundi ndalah ya pinaringan slamet. Ning delalah lho, Pak. Piyai iki nek kembar, ning ndi ya kudu karo kembarane. Kompak kuwi Nggih. rukun. Numpak sepeda nggih kalih kembarane. Apik. Ndalah tiba gelasan, menike mboten napa-napa, tapi menuke suwek lho, Pak. Kuwi adike si Menik mau. Lah, nggih, adike Nggih. Oh iya, pancen kudu hati-hati kok Mas Gareng. Hati-hati, Pak, nggen pondok niki, Pak. Salah menawa salah muni yasinke bongko kula. Ya. Nggih. Lah kabare Mbak Menik ya entuk jodoh punan. Nggih. Sampun. Nggih. Piyai mriki. Lah nika garwanipun, lenggahipun mrika. Oh nggih to, weh Nggih. tembe mangertos. Nggih. Nika. Kok seneng kali Menik nggih? Nun, Mas nika kok seneng mergo kali. nggih menuk ireng niku wau. Duwe adi menuk sing ireng niku wau. Alah mbureng aja aneh-aneh kuwi. Aku melu prindang-prinding ya ngene ngomong ngono kuwi ora. Cedak pondok, Pak. Jak pondok nggih. Pak. Leres kok leres ning ngendikanipun bulurah niku mboten napa-napa Pak Dalang. Nadyan lingkungan kula menika lingkungan agamis, pondok mboten masalah. Ning piyai nggih kula niku piyai yang berbudaya. Agamane ya kenceng, ning budayane tetep digondheli. Tegese nasionalis. Piyai sing ngene iki lho, sing bakal nggawa marang kemakmuran lan uga kemajuan kejayaan NKRI yang tercinta yaiku Siwalan. Ngono kuwi. Siwalan hebat saestu. Nggih, dipimpin oleh seorang ibu kepala desa Sri Kandine Siwalan nggih. Beliau menika Bu kepala desa. Mila sing dipun pundhut menika lampan Sri Kandi Mustaka Weni. Kepahlawanan seorang Sri Kandi niku wau. Kepahlawananipun ibu kepala desa. Inggih menika Ibu Novi Dwi Hermawati. Putrane garwane bapak tentara. Asmane Pak Rosid Baidowi. Pak Rosid Baidowi. Iku rawuh nggih? Rawuh mesti ndampingi no. Oh, iya, Pak tentara nggih. Matur nuwun, Pak tentara rawuh, Pak polisi rawuh. Kowe kok wedi to karo polisi semune ngopo? Lah sing nyekel kula nggih polisi, Pak. Kasus apa? Ya ora ngira, Pak, jeneng wong apes iki kesandung rata, kesampluk awang-awang niku nggih ora mesti, Pak. Gur gara-gara nemu rapia 2 meter men kula kena hukuman 3 sasi ya. Hubungane apa karo hukum rafia iki? Lah rapiane katutan pedet ya, Pak. Nyat maling kowe iki ora maling. Dikudang-kudang putrane jenengan Mas Gareng besok ya iso dadi tentara utawa dadi TNI utawa polisi, penegak hukum. Lagi lancar kabeh to, sukses kabeh to putrane. Pangestunipun, Pak, sukses. Nggih. Niki nembe wonten isi, Pak, kala wingi mlebeten isi. Isi Surakarta, Isi Institut Surakarta, Pak, nggih, Pak. Jurusanipun? Mboten nggih mung mlebu kirim material, Pak. Bangun gedung wingking nika, Pak. Oh alah, Bangun toko gedung bangunan. seni, Nggih. Kirim material. Beto dam, Pak, dam. Nggih. Putrane pinten jenengan? Wonten 3. Sing barep? Mbarepe niku lanang, Pak. Nggih, sampun mentas. Pangestunipun sakmenika nderek tindakipun Pak Jokowi menika nangani pelebaran Sungai Bengawan Solo, Pak. Alhamdulillah. PUPR niku bagian. Mboten bagian gogoh wedi, Pak. Soale nek niki pun mampet nek wedine ora digogohi mungkin ndak banjir, Pak. Iya, kuwi penting, kuwi penting. Bener. Sing nomor 2. Wedok, Pak. Iki Iki wonten Karanganyar, Setap wonten kabupaten, Pak. Syukur wonten Setap Pemkab nggih. nggih, pemberdayaan dan stamina kerja. Apik kuwi. Sae. Nggih, stamina kerja. Lho kuwi hubungane karo anu no kuwi olahraga. Mboten godhog wedang, Pak. Wong kantor ora godhogne wedang ya ngantuk kok, Pak.
Ya apik, sementing halal, Reng. Iki Sing nomor 3 lah iki mendhi, petingane iki sing ragil biasane. Delalah jenenge Taruna ngungkuli bapa, Nah, Pak. kuwi kekudangan. Niki senenge nek kalih gamelan tenanan. Niki malah pun kula tukokne gamelan kok, Pak niki. Komplit Mas Gareng. Kenong siji tok nggih dodol es dung-dung niku. Mbuh, ora senengane. Ya saka kenong sik ra apa-apa, Pak. Ning ngono kuwi nuwun sewu. Sejatine anak ki fotokopine wong tuwa. Nah, Anake dadine piye wae iki gumantung bapake le nyorek piye. Gumantung wong tuane. Ha. Elek apike anak ki gumantung karo wong tuane. Dadi nek anake elek ki aja nyalahke wong tuane. Berarti wong tuane ya elek kaya anake. Ngoten ta, Pak? Heeh. Lah nggih aku kok. Lah kuwi elek kok bangga. Lho, lah pitekno timbang apik. Lho. Neng ndi-ndi pengen dadi wong apik ora ana sing pengen dadi wong elek. Ya ora apa-apa lah, donya kudu jangkep, Pak. Enek sing apik ya kudu enek sing elek. Ning sampean ora pengen dadi wong apik. Lah nek ning apik ning swarga ngoten to? No genah. Aku Cadangane pun cetha lek apik ning swarga, elek ning neraka. Nah, kula ning neraka ora masalah, Pak. Lho, kok ora masalah? Nah, kula ning neraka kan among tamu. Oh, niki rombongane Pak Yoyok, monggo. Labemu ora dongamu elek karo kancaku kowe. Mboten maksudnya monggo tindak swarga. Oh iya. Mboten mriki ngoten lho swarga ngoten lho Pak. Heeh. Ning ya ora mung kanca-kanca tok sing swarga. Sampean tetep panjang umur, sok yen seda ya tetep manggon ana ing swarga jahanam. Nek jahanam niku neraka, Pak. Apa? Swarga Firdaus. Waduh, kedak. Sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Sae sanget. Mas Gareng. Amine sampean ra ikhlas no ketok. Ikhlas lahir batin, amin nggih. Amin. Iki ana sing ngersake iki wuyung. Nah, wuyung. Moci monemro. Aku ya tau krungu ning dudu Gareng iki ning kok. Ayo. Nggih. Wuyung nggih. Coba sik tak ratanane gen tampil kabeh sindene Madangkara. Mbak Tuti, wuyung ya, Mbak? Langgam ya. Ora apa-apa ta langgam ora kudu hodot to. Nggih. Nggih nek Mbak Tuti mosok langgam, Pak. Ora apa-apa piyayi anu serba bisa kok. Mantan penyanyi dangdut pasar malam berkah ria niku. Sakmenika sampun mertobat, pun krumangsani yuswanipun di atas 40 nggih. Insyaallah benjang tahun ngajeng besar niku panjenenganipun badhe tindak ngilen. Anu, munggah haji. Ning Wonogiri ngono lho dadi. Oh, berarti golek iku lho. Di atas 50, Pak. 50. Iya. Oh iya. Orang ngadeg to, Pak? Hah? Orang ngadeg. Gandeng wis kebacut ngadeg timbang kowe kewirangan ra apa-apa ngadeg kok. Kok ngono to, Pak Yoyo? Ora kene lho ora apa-apa. Ya ngadeg kok aku ya wis ngadeg lho iki. Ngadeg kene. Nggih, Pak Yoyo, nuwun sewu. Nggih. Niki wau angsal salam Nggih. saking Ibu Niken yang ada di Puskesmas Prambanan di bidang fisioterapi. Insya Allah nanti mau nanggap katanya. Alhamdulillah. Mulai dadi Iya. tenan kowe tak perseniti. Iya. Nah, lagi tak bibrik Pak Yoyo. Iya, amin ya rabbal. Garenge katutno ya. Mboten iki ketinggalan mboten ngangge gareng. Ya wis. Ya gareng nek gareng liyane ngono lho. Nggih, kan gareng oke. Kae. Pelok nenem ayo coba. Nah, boyong. Sak bawane ya, Dik? Nggih. Nggih. Alus lho Tik ya iki. Wah iki. Nggih, Tampil alus iki ayo. Nggih, siap. Daerah pondok kene. Lek ora nang kene arepe jungkir walik monggo awakmu ayo. Mergo teng mriki masyarakat agamis. Agamis. Di mana-mana tempat banyak pondok pesantren. Betul Mas Gareng. Ya, Dik. Syukur bage wong diawali karo bismillah. Nek diawali saka bismillah ku alhamdulillah hasilnya. Bener kuwi, men ora ana rubeda sakjroning nembang kala wau. Ya, Mbak. Bar alhamdulillah. Terus ndonga muga-muga pinaringan lancar sampeyan. Amin, amin. Penting yo karo ndongane warga masyarakat. Mungkin nek omongane tanpa donga kan muspro, Pak. Bener. Itu adalah simbol kasih sayang kita kepada Tuhan. Mergo ya nembang ki. Tak suwamplok lho. Aku nek suwayahan iki galak lho. Tik, pondok, Tik. Alus. Astagfirullah. Iki setane alus, Tik. Pondok. Wah, angger nesu kok engko terus. Astagfirullahaladzim ya Allah. Bisa nyebut ya Allah, biasane bejiret ngono.
Ya wong iki kala mangsa ya ana wektune tobat kok ya. Ngomong papan, Pak. Leres. Ya Mbak Tut. Mas Gareng. Nun. Istimewa melih wonten Siwalan niku nggih. Ing atasipun jam kalih ning tasik kathah lare-lare alit niki iki calon generasi penanggap wayang. Generasi penanggap. Iki eneke ya mung ning Siwalan lho ngene iki. Nggih, nggih. Cah pira wi? 0 lu 4 mo 6 7 rasa maju aku ero wisan. 0 lu 4 mo 6 7 8 9 10 nyoh rene salah siji. 10. Salah siji ayo. Ning ora tukaran lho ya. Ora rebutan. Nyo. Nah. Wedoke dua, peh kok malih akeh tambahe. Oh alah. Tegese amanah kok Pak Dalang lho ya. Dibagi rata. Iki 50-50. Ya. 50-50. Iso ngedom nek ora iso tak dom kele nek ora iso. Rasah. Sing wedok pundi sing wedok? Ya tukaran to. Aja disuwek, aja padudon. Nek kowe bingung tukokno kecap engko nggo raup bareng. Sing putri pundi loro kene, yo kene. Alah malah tukaran. Hei, aja tukaran. Sing putri loro ndi kene. Wis ya, Dik, ana dewa ngangrang jagat dum-dum rezeki, Dik. Sampeyan ya rono golek pisan. Ah, kene, Nduk. Ya kelompok anak. Kene. Nah, Nduk, ayo cepet, Nduk. Rene. Ndi sing siji wedokne siji rene. Mpun. Wis iki loro wis iki lho. Ya Ampun. Ah, ya, oke amin. Kuwi mboke rene sisan kuwi mboke. Arep ngopo? Ora apa-apa ya ora kenalan apa-apa. Matur nuwun, nggih. Kata generasi pecinta budaya. Nggih. Sapa ngerti niki sok ben sing bakal nanggap. Amin. Tak dongake adik-adik mriki, anak-anak mriki sok ben enek sing dadi menteri. Allahumma. Amin. Amin. Nggih. Yo, Dik. Monggo, Bu. Wanci ratri was larat suara angin sumripit medit koyong gegerit mana ingkang nandang wuyung kataman lara asmara duhku suma wilangan songolan kalih mugi
Monggo langgamipun wuyung. Makasih Tik, matur nuwun, matur nuwun. Wis kena nggih tamba kesel. Kok malah kesel banget ya aku malah. Wah. Nggih. Kojur, Pak. Apa? Rokok kula didom-domke kanca. Kapan le musuh dakok lek ora ngene iki, yo. Ya ning ora terus kabeh ngene. Balekke sik Mas, tenang. Iki utang paro urung tak bayar lho Mas. Wong gareng kondang laris kelangan rokok bingung ora. Awor penyimping kaya awor maling. Titik iki ya ora iso dipercaya. Nggih. Yo genduk Niken Salindri ya, Nduk. Ini idolanya Indonesia. Ya. Pokoknya intinya nyenengne piyaya kenduk iki dadi ganjaramu, dadi amalmu. Piyaya akeh, ayo. Piyai akeh, kiai kathah. Ya, Nduk, Niken. Arum Bali. Arum biar. Kowe kelangan rokok omonganmu elek malian. Ya. Arum Bali Niken Salindri. Yo.
telaten bocah iki ya, Jan. Kelas piro saiki, Nduk? Niki badhe wisuda badhe kelas tunggal SMA. SMA ning endi calone? SMA Kediri mawon. Mboten teng Semaki. Mboten. SMKI mboten nggih. Jane nggih pengene teng mriko tapi kan tanggungane tasik kathah teng Kediri. Utangmu akeh to, Pak? Mungkin mboten Lah utang. jare tanggungan. Tanggungan iki kula nggih andekan job niku lak termasuk tanggungan. Oh iya. Tanggung jawab mergo ya andekane job kathah. Nggih. Utang. Utang niken kok utang san. Turah-turah mobile gonta-ganti gonta-ganti. Kono angop kowe metu duwite kok. Anggap metu duwe ya. Sukses. Amin. Kowe metu wilere kok rene apa-apane, Reng? Belas lho laler tok malahan. Wis, rokok enak ya, rokoke ya. Pengen enak-enak iki karo semprotan baygon ngene lho. Nduk niken aku ket mau urung ngerti sampean bawa lho ya. Oh ngaten. Iki lek yahene iki malah sing mat-mat wae. Ya engko lagune der oleh ning dikek bawa ngono. Klasik. Iki ana pamundhut lungiting asmara. Nggih. Nah, karo gerajakan. Nggih. Milih sing endi? Gerajakan mawon. Gerajakan? Nggih. Oke, ya coba diaturake. Ini dibawani ya, Nduk ya. Nggih. Coba ya wae karo gareng. Ulate malah peteng bareng rokok entek ayo. Ya, niki. Tenang wae Pak Dengko tak ijoli. Kowe ndirokok. Enggak tak ijoli apa? Gitu Mas Tak rokok. ijoli gitu Mbas rokok. Uang. Nuwun ya, Nduk. Matur nuwun. Iya. Tenan kowe iki melasi wong terani ayang ngene iki tambah rezekimu, Nduk, pokoke. Tenan, Nduk. Entekno rokok ora apa-apa, ora masalah. Entekno ora masalah. Ki garek obongen ra apa-apa. Ora masalah. Ayo, iki tak gagas-gagas gareng wit sore mau kepalu ketutu ayo. Mboten napa-napa. Mau diajar niken saiki rokok entek ora. Pancen ngeten iki nasibe nembeano. Bawa sik, Nduk. Ya, Nduk. Karo aku Oke. tak nenangke pikir, tak belajar ikhlas, Nduk. Ikhlas sabar nerimo ki biasane ijole luwih akeh. Amin, amin. Nduk. Membiat mayan man.
Yuk. Gumelayaring Taman Sarinosan Tara belambangan belambangan Gumelane Taman Sarinosan Tara belambangan belambangan Gumelane Taman Sarinosan Tara belambangan susah-susah kalau wis pirang-pirang zaman turun temurun yang sing lakon pancen bocah iki ngeng duwe ngeng tenan ya. Ya nduk gerajakan Banyuwangi Niken Salindri yo. Gerajakan
Jos tenan. Multi talenta napa-napa sak. Iki mau nembange jan kaya Banyuwangi tenan. Banyuwangi tenan. Sampeyan jogete kaya ketapang iki, Mas. Kula mboten teko Banyuwangi. Lah piye? Tenggalek men pedhot teng Munjungan no. Heeh ya. Nah, soalé niken kula lak teng Munjungan niken kula. Oh iya, wingi kae ya. Masa lupa. Ora leling aku sih. Luar biasa. Wis nate nduk nembang Lungiting Asmara. Sampun. Wah ya. Aku ngati-ati lho nduk lar obo tembang ning awakmu. Nek nganti ampun mboten apa lho. Pun to Pak, percaya mawon nek kalih Dik niken napa-napa saged ngentasi karya nek niki Pak. Nggih, nggih. Ngentasi memean nih ngentasi. Lho ngentasi pemean wae iso kok. Ngentasi. Ngentasi. Pokoke apa-apa iso nek karo Dik niken niku ora mbalekke. Ah iya, pancen luar biasa bocah elok. Nggih. Siji kas ya, Nduk ya. Kula lho. Nggih. Sak lagune, Nduk. Biasane sak kaset lho kowe. Ya ora apa-apa. Nyera apa-apa. Sijine lorong kas, telung kas ya ora apa-apa. Ora apa-apa, angger manut danane ya, Nduk ya. Bocah kuwi ora ngerti Mboten ngerti. Kabeh sing ngurusi manajemen. Pokoke seneng karo budaya. Nah, ngono kuwi. Heeh. Lungiting Asmara Ya. ditinting karo AA. Mangga. Ah iya, oke. Mangga Cak dipunaturaken Lungiting Asmara. Yo. Monggo bapak-bapak paguyuban RT Sedesa Siwalan sugeng laras pamundhut panjenengan menika. Saprene
Tresna